tumandang ngopang-ngopang angopang angore sing lutuh kridhaneri sang raseksa angopang nujang-nujang sarwi lumapah mutap-mutap sang pakekan tansah amulan liru jiwat sang lumangsa tansah pecah kasuraya yuk oleh sing lutuh kridhaneri sang raseksa amutap anyagat sang pakekan tansah amulan liru jiwat sang lumangsa tansah pecah kasulaya. Yuk. So, kita terus kalau insan dari kawan orang keren. Yo. Yo. So. Yuk. Yuk. Anggit sudah pusing. Sang bangsa goib risang koko monggo biar sana sarjo wis cuma wis tolak balak sempolo dosang popo angrake toto sesaji kanggo srana kenira asung pamuja amamita nugroho saking yang widi tinebeno koniro parabeban jongko seko kulon bali nang kulon seko etan bali nang etan berkah basuki yuwono kang becik juang kahing purba karitaing kang mangku karo baris toro sesanti rahayu manggala putra tetap jaya
kae araken tata sesajen kanggo srana panirang aso pamuja amamita duka sakti nyawiti Irabul monggo ira dapat ajokon Iman tua bersabar suci juwono Kang becek ketika Kang Allah bakal ketara Sesandera ayuan putra tetap jaya Informasi buat para penonton, adegan tidak untuk ditiru. Sekali lagi, adegan tidak untuk ditiru. Untuk adik-adik di rumah, jangan boleh meniru adegan ini. Ini sangat berbahaya, hanya dilakukan oleh orang-orang yang sudah profesional. Yes. Yes. Ya, tiba. Okrok. Ya.
satu ini. Aku tak mau bersegar. Iya, dilarang meniru. Adegan dilakukan oleh orang yang berprofesional. Ya. Beri tepuk tangan. Oi. Ya. Ya. Oh iya. Oh. Oi. Ya. Oi. Ya. Ya mbak. Iya. Hus. Nyuwun keplaipun. Matur nuwun. Yus. Yuk.
Siap salah mulai. Kandang yang gede yang harus ditunggu nih buyar le. Yo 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 yo. Yuk. Ayo.
Danu. Plutik. Ya, hus. Wah ya. Sarwa sagel. Kepel wira. Lir ilir, lir ilir, tanduri wosumilir, ta ijo royo royo, tak segote manten anyar. Caangon, bocah angon, penekno blimbing kuwi, lunyu penekno kanggo baso dodoti. Toto tiro, kumitir bedahing pinggir, tomono jlumatono kanggo sepo monggo sore monggo padang rembulan mumpung jembar kalangan yo surao suradi iya. Iya. Beri tepuk tangannya mana? Spektakuler sekali. Atasi debus, wah aku nganti ora wani ngetke mbak aku. Ilang apa? Tom kego mulih kan. Aku sing ngilu ki dicoblos kuwi mau. Apa nih jeblos? Si Pipine kuwi mau lho. Kok yo pitakone apa sih tak dicoblos? kenal jadi coblos apa nih Kok sih? sih biasane sing tok dicoblos apa? Ya, sok ya. Ngono. Oh. Lah iya ngene. Oh, ngoten. Perkara coblos iki. Dicoblos pipine kuwi Oh, lah mau iya. ngilu aku. Aku yang ngilu aku ya. Ana sing luwih ngilu meneh pokoknya. Heeh. Aku ora nyoblos ning dicoblos. Coblos ya. Nggih. Menika wae matur sembah atraksi nuwun, atraksi debus. saking Kudo Mangkulo Putra. Tasih kalih babak malih Mbak Vika Ya. ora ngantos sonten. Saya gayeng bangunipun. Saya gayeng. Tasih Bapak Putri kalian Bapak Bapak Putra. Putri. Nggih. Nggih, sing ngersake rambutan juga, Mas. Niku bar nebas rambutan monggo. Ya, niki mau bar nebas rambutan niki. Nggih, sejak. Mas, sik kae liyane YouTuber liyane. Diucapkan dulu Pokoknya selamat datang yang baru datang buat YouTuber. Enggak bisa disebutkan satu persatu. Ini eneng sing saka pinggir segara barang lagi teko. Wah, jangan. Ketoke udan iki mau gitu. Udan apa diudani? Ya, kita nih. Oh, gak asaru, gak aku. Men ora sepaneng banget ngono. Iya. Sing santun. Sing santun. Sing santun, sing lemah lembut ngono. Lemah lembut we. Nglilipi. Sing layar Paduka ya. Paduka Joko iki Pokoknya aku temu Paduka. Ben iki pokoke. Pokoknya temu Paduka.
Nggih monggo sing bedhek rambutan monggo saged. Aduh kok engko nek entek diopekke meneh. Monggo sak iket sakne kok mong 50.000 monggo. Engko penyanyi ini. Heeh nggih, monggo-monggo Ini nek kasih tutus ajene dadi. Buka wis ya iki. Waduh sing wedok wis ngono. Ayo ayo. Oh, yes, yuk. Dipinangane setengah lagon Mbak sing ngambing nenggo para penari putri. Bapak Putri ya Mas. Nggih, nembe rias monggo. Monggo Sarwa Sago Production. Sarwa Sago. Soalnya apa enak production, Mbak. Apa enak production. Yo. Iya, Mbak ya nyambut gawe. Ayo.
Mandem suwengi kalawan bulan nedadari nyambayon sasmito sang kumbang kewayan rangsang pujo saringe kembang ayo ayo Lintang bancerono antareksa amin ayu sang rino kusumo wijaya kusumaning ratri winati amati sakjroning ati kang suci bintang panjenengan antariksa atune wayu sang rina kusumo wijaya amin ayu sang rino kusumo wijaya. Oh, alah urung iki kari-kari sing arek mandek ku tadi. Salah. Enggak siap sik ngono lah. lah peno Lapno banget, Mbak. Narato lapno jenenge ngono. Kusumo Wijaya sampun, Mbak. Nggih. Iki seneng tenanan kuwi. Iki Oh, YouTuber ya oh, joget. Iki enek cewek-cewek cantik yang Oh, oh, joget. oh. Get. Get. Kleru kok Get kae. Riza Terus. sing arep tata lagi Riza. Get. Angger wis ditunggoni. Oh, Udin. Ya, mbak-mbaknya yang cantik-cantik. Iki enek sik selo. Oh, ngono. Iya. Oh, mana Nanda? Nanda, ndi jenenge Nanda? Budi. Ndi? Sing jenenge Nanda ndi? Kowe? Iki Rizal, ijik jomblo. Danu ijik jomblo, Farudin ijik jomblo. Putih ta, Mbak? Putih ta, Mbak? Iki lho, Ki. Gitu. Iki sing Oh, bojone nggih, Mbak, nggih. Langsung kontaknya. Ya Allah. Ulah ki kok ngomong-ngomong. Ulah ki mau ngomong lho, Buran. Apa-apa nenten sik Oh, kuda. Dalem. Dalem. Wih, nek jomblo nek metu. Kowe jomblo tenan ora aja. Oh, sik ngomong sik. Lho, ken maju nyanyi mriki, Ayo maju Mbak. nyanyi, Nggih. Mbak Nanda, yo. Monggo. Ayo. Nggih. Aja gangge. Nggih, monggo mriki. Kaya kon rabi wae gangge. Monggo, Ayo, monggo. maju. Iso. Napa Biasane iya, dia Mbak? nyanyi ning kamar mandi. Ya, Apa kowe ngerti, Mbak, masa ngomong ngono kuwi? Aku. Monggo, monggo. Monggo. Kowe ora ngerti to? Monggo. Ayo. Mbak. Disepoti. Mbak Hitam. Sepoti. Kita tampilkan Mbak Yo, Naja. yo, duduk. Yo. Duduk. Aja trotok Lah, apa? to. Lah, Sepoti ki yo sing gayeng. Ayo maju. Monggo, Mbak mriki. Ayo. Ayo. Nek kene iki. Monggo, mriki. Wah, maju tenan. Tepuk tangannya anak-anak Oh. sama sago. Ih, bening nek iki. Iki aku pokoke, Din. Sik. Aku pokoke. Engko sih kek ndi to bocahe kek mau. Enek bebeke. Kok sih aku nek kira-kira jejer kayak ngene iki umure sik padha ora? Kacek oh. Isik kangen ora? Kacek oh kabeh sing. Beda ado. Oh, Umure nek raine sik padha ora? Sembuh. Karepmu tak Mbak, cocok. nggih. Mbak Nanda. Nanda nyanyi apa? Tiba-tiba memberikan enten penyanyi, Mbak. Wah. Kon lagu napa? Monggo.
Puspitanolo. Puspitanala Mas Jano. Iya Mbak Anto. Oh, kalian kula. Wah, Rencana aja. milih sing Joko to ya. Ojo jabuan. Lah ngono kowe. Tinggal maju aja. Maju. Luca tau no. Ini tak garke. Awas. Puspitanolo. Puspitanala. Wah, mangga. Ketoke sing disenengi jambu alas iki. Mangga. Mangga jumeneng no. Ada dewe diteke. Maksudnya iki gedhe tok lho Mas Jan. Uden. Mangga. Wah, Jaris. Badiku ini kini. Lilo apa ora kok, Ding? Nyok. Bayar, Sob. Yo itu harus aku production. Monggo. Bayar sing menang anake sopo? Hari nonce
Tana ono liya mung sira wong bagus. Tepuk tangannya dong. Lagi Mbak. Oh sudah. Nanti lagi nggih. Ya, selamat dulu. Ya. Tak kaplek kemulih. Matur nuwun.